Yo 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 yo. As. Jiwedel saking sasana kangres ragung menika jeneng para kadang putra. Kula menika jeneng para kadang putra Raga Putra Ludaya. Titik Turaga cekar saking sasana busana lumampah tuwuh jenenge papat pagelaran agung. Sigrat lampahnya para kadang putra kena dayan pencet kesaman diparingi nuwun sore sang Bapa Putra Ludaya. Sakala jemangkah para kadang putra jibedel saking sasana busana lumampah tuwuh jenenge papat pagelaran agung. Oh wah kadang putra ingkang aditi Turaga. Kalih lampahnya para kadang putra ingkang aditi Turaga ngrasuk busana tata kaprajuritan. Sigrak lampahnya para kadang Raga Putra Ludaya. As. Lampahnya para kadang putra ingkang aditi Turaga ngrasuk busana tata kaprajuritan. Anggabarkan para prajurit saking Kadipaten Bantarangin inggih menika prajurit Prabu Kloro Sewatana. Inggih rikala semanten dipunutus sambil lumampah tumuju wonten ing Kadipaten Kediri. Sak meruhak lamar putri Kediri jejuluk dening Kusumaniku Dewi Sangga langit. Prajurit saking Kadipaten Bantarangin. Lampahnya para kadang putra keledani pencet kesaman diparingi nuwun sore sang Bapa.
Jaya sangat kula menika jeneng para kadang putra betul saking sasana Mangras sangat kula menika jeneng para kadang putra putra Lodaya Angrasuk Busara Tata Kaprajurit Segera laut panjat jibundel saking sasana busana lumapat wonten papat Pagelaran Agung kana dayane panjat kaya samati panjenengan brasori sang pokos Turangga putra Lodaya ilah malah kalajengaken jebul-duling celeng sragi Prabu Jaleng sragi punika prabunipun telatah Gunung Pedheng rikala sematan nunggal karep nunggal Setyamaya putri Kedhirak jejuluk dening Kusumaning Dewi saka langit nanging sak tengahing wana Lirboyo kepagian kalian prajurit Rap Lonong Sewatono rikala sematan dipun utus lumampah tumuju wonten Kadipaten Kediri saprohan lamar putri kang Kediri jejuluk dening Kusumaning Dewi saka langit dipun dherekaken jalan kebel
Jaleng Sregi pamos ning telatah Gunung Gendeng. Inggih kala semanten. Nonggal karep kalian Prabu Jaleng Sregi. Kala papan tumuju wonten Kadipaten Kediri. Sak perohan lamar putri Kediri Jajuluk Didi Kusmaning Dewi Saka. Para kaseputri, lam menika wajating para kadang putra saking Seditari Kudu Kepang Turaga Putra Ludaya anggamaraken para prajurit saking Kadipaten Bantaragin inggih menika prajurit Prabu Klana Sewandana. Inggih kala sematan dipun utus sami lumampah tumuju wonten Kadipaten Kediri saproha nglamar putri Gedrang Jajuluk dening Kusmaning Ayu Dewi Sangga Langit Nanging sak tengahing wana Lirbaya kepanggilan kalian Prabu Jaleng Sregi sak wadya balane sakala kedatosan perang tanding perang Bondo Wolopati kados pundi kridhanipun para kadang putra saking sasana katurakan Sugeng Sonten Sugeng Ampersani ing wasana para waraga Turaga Putra Ludaya lemaksana magita-gita baris piak siapa
gambarkan para prajurit saking Kadipaten Bantarangin. Gambarkan para prajurit saking Kadipaten Bantarangin inggih menika prajurit Prabu Wonosewarga. Ing rikala semanten dipun utus lumampah tumuju wonten ing Kadipaten Kediri. Sak perluang lamar putri Kediri jejel dening Kusumane Ayu Dewi Sangka. Perang tanding kalian Prabu Jaling Sing Padya baleni pangusune telatah Gunung Kedhong. Rangga putra Ludaya. Sore kados ratepat bagus perpat dicantren pun para kadang Turangga putra Ludaya. Cuwet bal saking sasana busana lumampah tumuju luwih. Cuwet ning tenang papan Pandaragu. Anggambarkan perang taning perang Bondo Wolopati. Antaranipun para prajurit saking Kadipaten Bantarangin kalian Prabu Jaling Sing Padya pamali. Nah
sore kados Raden Mas Bagus Permati Candran Putra Kadang Turogo Putra Ludaya Ega kadin Putra Ngras Pusara Toto Karmas Jinodra Kadya Sela Prakiti Selar Watu Prakiti Semut Katinggal Berapa Barisan Putra Kadang Turogo Putra Ludaya Tapya Kadhi Jenis Lo Prakiti Salah Watu Prakiti
disebut katingal perapang barisan karo kacang Tronggo Putra Ludaya Adite Trungang Rasut Busara Tata kaprajuritan sing gerak lampahnya para kacang putra bebasan manuk yung sang nyamber walah jos para kaseputri tari rampungan Prabu Jaleng Sregi menika singget sautawis anggenipun para kadang Turangga Putra Ludaya punika nggambarkan para prajurit saking Kadipaten Bantaragin rikala semanten dipun utus lumampah tumuju wonten ing Kadipaten Kediri sak perlu nglamar putri Kediri yang jejuluk dening Kusumaning Ayu Dewi Saka Langit nanging sak tengahing wana lir baya kepanggihan kalian Prabu Jaleng Sregi sak wadya balane rikala semanten Hanunggal karep lumampah tumuju wonten Kadipaten Kediri sakala kedadosan perang taning perang Bondo Wala Pati antaranipun para prajurit saking Kadipaten Bantaragin kalian Prabu Jaleng Sregi sak wadya balane prabila ing wedal siang menika nguri-nguri budaya Jawi supados lestari widodara kang kawujud dening seni tari kuda kepang Turangga Putra Ludaya makaten sakathah sejarah bab bilih wonten tumpaksih anggenipun kula atur saking Turangga Putra Ludaya nyuwun agung ing samudra pangang sampitan pepindhan dipun lajengaken lampahnya para kadang putra Turangga Putra Ludaya perang Bondo Wala Pati antaranipun para prajurit saking Kadipaten Bantaragin kaliyan Prabu Jaleng Sregi sak wadya balane rikala semanten tunggal karep tunggal Setya Boyo putri Kediri jejuluk dening Kusumaning Dewi Saka Langit
Perang tanding perang Gondolo Padi antaranipun para prajurit saking Kadipaten Bantaragin kalian Prabu Jaleng Sri Sakwadya balane panguwasaning telatah Gunung Patok. Rikala semanten tunggal karep tunggal sedya boyong putri ketirang jajuluk dening Kiswani Dewi Soko Langit. Wow. Tambahi pangestu dumateng Andika sami mugia para kadang Turangga putra Lodaya kalos ing sabikala.
Jemring bangsa negeri
Sisep katon rupa jarang seraya jos
Yo. Jos. Cerita endah ing taman segar banyu kolam renang lungguh jejer sesandingan ayam ati kasunyatan komliak suarane banyu nambahi asraping kalbu sliramu gandeng tanganku saya kumregah hatiku neng waterpak Kertasana sliramu ngucapke tresno gemeteran sanalika jroning tata neng waterpak Kertasana saksi kuncining asmara mugi lampahe cerita bisa mulya ya mong siji panyunku tresna tulus lan setyamu aja samar aja kaku tresnaku amung sliramu cerita endah ing taman seger banyu kolam renang longgo jejer sesandingan ayam ati kasunyatan komliak suarane banyu nambahi asraping kalbu sliramu gandeng tanganku saya kumregah atiku neng waterpak Kertasana sliramu ngucapke tresno gemeteran sanalika jroning tata neng waterpak Kertasana saksi kuncining asmara mugi lampahe cerita bisa mulya ya mong siji panyuwunku tresna tulus lan setyamu aja samar aja kaku tresnaku among sliramu aja samar aja kaku tresnaku among sliramu Tronggo putra Ludaya serampat nggih monggo dipun aturaken serampat sesarengan kalian Tronggo putra Ludaya jararane wong Blitar sesarengan kalian Maruta audio sound system serampat dados Tejo tertan mojo
Serapat sampun kabiyarsa ayo